Rojo mewah kadang sentono. Minggai pun kakang arkiur batik kebunda. Sabto kakang balan siun. Campu yang beragam. Antarsipun Rojo Singo Sari. Dalah ing girang-girang sampun kalampah. Sang Prabu Kertanegara gugur kapupuh ing pangaidan tandingan Joyokatwa. Kakang Reki Ulwati kepundaran katimbalan saperangan taksih wonten siso sisaning laskar saking Simosari ingin pun tinggi kalian Raden Wijaya kadiparan. Duh Sinun Singasari sampun berbuk Singasari sampun dados alas gelagah rerayungan boten ketang atase wonten siso siso trah Singasari nanging Sinun Prabu Jayakatwang sampun ngantos alit ing penggalih mung saperangan sak lintir menungso ingkang taksih mepundi dumateng Ratu Agung Singasari ing luhur nanging sedaya kala wau dados tanggel japura upami wonten Raden Wijaya kumpliwer ing jagad kedhiri cekap ingkang abdi patih Kebo Mundaran ingkang badhe ngrampungi perkawis kakang patih Kebo Mundaran dawuh Rojo Singasari antawisipun gilang-gilang sak menika pun jering pranatan wonten ing Rojo iki kakang kula nyuwun kanjenengan siso sisane laskar saking Rojo Singasari dika tumpes kelor oke sak dosane awatan tasih wonten yang ingkang boten sarujuk Sun Prabu Jayakatwang lengkap minangka nara dipa wonten Kediri menika dados mengsaipun negari Kediri kedah dipun tumpes tapis tanpa penamping ingkang kajebak tunggu. Hei, engko sik aja bunga-bunga. Ingkang kapatah tunggu mi wonten tapel wates Praja Kediri. Hei wonten salinganipun gubras wonten layangipun. Hei. Burung. Ora. Ora. Kana. Prajurit. Bawa yang panting. Kana, kakang kepundaran sabda katingalan sinuwun. Mancanane sang mongso katentreman ing kraton Kadiri tumuli wonten Nawala kanthi lumantar perunganipun mantri penamping leres menapa kedah kesabdanipun sang Semban Prabu Jayakatwang melo sawetawis kula badhe mbuka wontenipun Nawala nyumanggaken layang panantang wiyo sing ponang kintoko padha dhumane kunjuk
meringsang hati pati. Jaya Katuang wong agung suraosipun kebak pangalembes pangalembes tumanduk Sun Prabu Jaya Katuang Ratu Adil para marta sinuyutan mereka Marto mungkin mane wati gete mung sakitik cacatiro Moratan Bambu! Hei! Siap geng bakar yuk! Hei!
Wijaya, kon jemung kowe lawe. Ayo, Wijaya kon ngadepi kebomdara. Eh, mundaran. Ora usah ndadak kowe kepin ketemu karo Den Mas Wijaya. Yen pancen mundaran menungso kang nomor loro nang Kediri. Adep ana iki lawe. Hei, tong pesen maca. Thank you.
bajingan. Aku harap ya itu. Apa? Jelas. Ayo, aku mau. Hei, apa lah? Jalan. Aku mau buah. Sorry bro. Sorry. Kue saya wali. Wali. Wali tenang. Wedok, goblok. Sembur.
bebas aku. Bebas aku musuh. Musuhnya. Jajak kau Jul. Apa kacang tiba? Kowe ora trimo. Ora trimo kowe. Ati mloro kowe. Ati mloro. Ati mloro. Ati mloro loro kacang tiba kowe ora trimo. Kowe ora trimo kacang. Kowe ora trimo. Iya. Thank you.
Ah!
aja sisi di kancane, Mas. Ketemu, Kak. Sesuk tak pijetno. Cepet ya. Oh. Wangi-wangi orang-orang, tawang, hei, lemu! Ada macam-macam.